Kertopati putra ing Jenggala. Sapa? Panji Inu Kertopati. Panji Inu Kertopati? Iya. Oh, kowe to sing jeneng Panji Inu Kertopati. Iya. Kene ya ming kaya ngono, andemono kok ora. Kini yo aku. Ya mong bagus, Panji. Aku iki bagus. Bener? Matur nuwun. Balik kowe sok. Diwanohake. Aku Panji Semirang. Panji Semirang. Bener? Pangarsaning Purokraman. Aku pangarsaning Purokraman ing alas Mentawan iki. Sajake kowe kok gumut? Iya. Yen ngono kleru panyokro bawah. Yen sekawit aku darbe penganggep. Yen sing aran Panji Semirang pangarsaning Purokraman kuwi gedhe dhuwur wong simbar jojo paraupaning memedeni. Nanging jebul ora luput panggraitaku yen. Panji Inu Kertopati. Yen dadi pinituaning begal ki apa sing kudu gedhe dhuwur? Yo, Simbar kok. yo. Nanging Panji, senajan to wujudku mung kaya ngene. Aku mung cilik sing dadi lak tandang gawene to Mas. Iya. Nanging satemene aku eman. Yen mandulu kowe kuwi salah sawijining satya kang bagus paraupam. Nanging jebule bagus sing rupamu kuwi mau ora tulus tumekan batin. Yo kene kaya ngono. Nyatane ing papan kene kowe ming mangarsani para kraman ingkang demen gawe kapitunaning liyane. Piro akeh para pangorbanan ingkang wis
kamangsa dening andhahanmu, kajarah rayah dening kabeh andhahanmu. Panji, apa tumindak begal kuwi ala? Yo kene kuwi sedadak takon. Oh, Yen pakarti ingkang kaya mengkono kuwi dadi laranganing praja ing Jenggala. kowe kena kandha yen tumindak begal kuwi ala, ning yen karo begal liya-liyane kamu. Yen karo Panji Semirang, aja. Apa bedane keraman liya-liyane kelawan gerombolan? Akeh bedane. Hei Panji, ngerti yo? Nggonku begal yen wis bondo donya nglumpuk ora kanggo blendhokake wetengku dhewe. Ning ngerti yo? Tak domake marang sapa wae sing butuh. Kawula cilik sing ora duwe papan dunung. Apa nyuwana ning Praja Jenggala? Ora. Yen ana kawula cilik sing kekurangan sandang, pangan, ora duwe papan. Apa nyuwun ana ing Praja Jenggala? Mboten. Apa meneh nyuwun marang kowe sing calon Nalendra ing Jenggala? Tidak. Ning aku sing katangisan dening kawula cilik sing kekurangan sandang, pangan, ora duwe papan. Kuwi bedane. Iya. Iya. Karepmu becik. Kowe tutulung marang kawula kenandang kekurangan lan kecingkrangan. Nanging kudune dudu kuwi pakaryan sing kudu kok lakoni. Saya meneh kowe wis wani ngrampas kae bondo bandaku. Mongko aku iki putra Nalendra ing Jenggala. Dur apa karepmu? Kok kowe gawe luput marang aku? Panji Kertapati. Yen aku begal bandamu, tenane aku ora butuh. Ning sing luwih pikati. Yen kowe lara atimu nekani ing papan dunungku, kowe bisa ketemu karo aku. Yen wis ketemu, bakal tak jumbuhake karo pekabaran sing tak tampa. Yen satriya calon Nalendra saka Praja Jenggala sing jejuluk Panji Kertapati asih marang sapadha demen tetulung berbudi bawa laksana gelem memitran marang sapa wae. Mula saka kuwi Panji, butuhku ketemu karo kowe. Aku kepengin seduluran karo kowe Panji. Lucu kandang. Kok lucu? Yen ing atas sing aku iki satriya putra Nalendra ing Jenggala. Apa yo aku bakal pas seduluran kelawan pangarsaning begal? Ora bakal kelakon Panji Semirang. Mergo aku begal? Yo, Kowe mau seduluran karo aku? mesti wae. Kuwi bab sing gampang lho Panji. Kok gampang? Tak pareni lekku nyambut gawe begal. Aku wis dudu begal maneh. Apa kowe tetep mau seduluran karo aku? Kejaba yen kowe gelem nglereni anggonmu tumindak begal. Aku gelem pas seduluran kelawan kowe. Tenan kandhamu? Iya, Nampa seduluran karo aku? nanging janjimu kudu kok tunggoni. Mesti tak lereni kudu tumindak begal. Yen ngono aku saku. Matur nuwun banget Panji. Yen kaya ngono, ayo. Saiki seduluran tak derekake lenggah Panji. Iya. Aneh. Yen kowe kuwi pangarsaning begal, nanging tanganmu kok alus. Alus to? Iya. Mesti wae alus. Wong saben dina dilos-elos jare. Sapa sing lus-lus? Ayo sok bakale kowe. Lho kok aku? Kowe gelem apa ora? Ora gelem aku ora meksa kok. Gelem apa ora? Ya wis aku gelem wis ya. Matur nuwun yen kowe. Ayo tak jareke.
yen aku ing ngarani. Mbok menawa kowe lan aku iki mesti tuwa. Terus Dadi ya kowe iki pernah adikku. aku yang ngaturi Kang Mas. Ayo Kang Mas. Apa prayoga dicoba dhisik ben ora kidung ya Panji? Iya ngono ya kena. Dicoba dhisik. Iya. Kakang Panji Inu Kertopati. Apa Yai Panji Semiran? Waduh, jan cuacak banget. Apa? Aku adine, kowe kakange Kang Mas Panji. Iya. Kang Mas Panji Inu Kertopati. Yai. Tenane ndadekake pitakon. Atase panjenengan kuwi putra Nalendra ing Jenggala. Kok nganti ngliwati alas mentawan ki jane arep tindak menyang endi to Kang? Bakal tumuju marang Praja Kediri. Oh, tindak Kediri. Iya. Jalaran aku bakal dadi temanten. Oh, arep dadi manten to. Iya. Banjur pikatuk putri ngendi Kang Mas? Putri putraning Nalendra ing Kediri keng sesilih Dewi Galuh Candrakira. Galuh Candrakira. Iya. Kang Mas Panji, Oh, aku kok nate mireng kabar. Sing jeneng Galuh Candrakirana ki piyayine ayu. Ngaluwi marang sapadan. Jur nggon luwihe ki panggonan ngendi to Kang Mas Panji? Kok eram temen kabar iki mau? Yai Panji Semiran. Mbok menawa sekabeh priya ing jagat iki bakal ngarani yen to Galuh Candrakirana kuwi salah sawijining wanita ingkang kacek marang sanga samaning dumadi. Ya mergo awit saka kasulistian. Bebasan nganti turah rupa kurang candra. Nah, mula ora mokal yen to Galuh Candrakirana kuwi dadi pemanik ing Praja Kediri. Kepiye kadhe ora? Alus solah bawane. Luruh pangandikane. Samubarang iki mau ora ana kuciwane. Aku dhewe uga nggambarake mendah boyo mulyaku besok yen to aku kelakon urip bebarengan kelawan putri ing Kediri. Ora mokal yen to Galuh Candrakirana dadi mustikaning praja ing Kediri. Ana apa Kakang Panji? Jadi terang kok tak ceritani malah delek-delek piye to. Iki tak ceritani ya kok malah meneng bae. Bareng aku ngrungokake ceritamu Kang Mas Panji. Rumangsa kadudut banget atiku. Kepiye leh ora? Nggon panjenengan ngalembono marang si Galuh Candrakirana. Kaya ngono. Endah ebo bagya mulyamu. Nggonmu bebrayan besok sing kakung bagus, sing putri ayu. Waduh, muga-muga besok nggonmu mangun bebrayan kalis ing sambikala Kang Mas. Percaya marang aku. Yen kowe sumurep citrane Galuh Candrakirana, mbok menawa kowe mesti bakal kepranan. Nanging nadyan to kepranan aja nganti kowe ganggu gawe. Awit Galuh Candrakirana ki hanya untuk saya. Aduh. Iya Kang Mas. Tenang. Istokake jan. Nanging Kang Mas Panji, Apa? yen besok kentinge dedaupan, apa dikeparengake aku nderekake nggone temanten. Ora susah kowe matur ngono mesti tak ganti kowe. Tenang. Iya. Ya wis saiki ngene Kang Mas. Aja kesusu budal saiki. Katrem luwih dhisik. Sesuk-esuk tak derekake. Jodang tak aturake kondorono ngesamu. Iya. Aku nilaki gedining penerima santunan.
Senopati linggaring Galuh Candra Kirana. Kepareng munjuk dawuh menyang dalem sampun kula tindakaken. Ing abdi dalem kula ngirit sangyaning para prajurit abdi Narasandi sampun sumebar payung ing negari Kediri nanging sedaya kala samya ngaturaken empok lampet dereng pikantuk sisik mulih wonten pundi lenggahipun Gusti kula Galuh Candra Kirana. Dadi nganti kalungguhan iki urung bisa nemokake Galuh Candra Kirana. Kasinggihan. Rekyana Patih Jayabada. Iye kula. Ingkang mangka dedhaupaning Panjasmara bangun pikantuk lan Galuh kuwi kurang 2 dina. Yen to kaya mengkono Rekyana Patih Jayabada. Iye. Aja wedi kangelan lan aja wegah. Sira utusan marang sekabehing para telik sandi. Tepung gelang praja Kediri aja nganti kliwatan karben enggal bisa nemokake Galuh Candra Kirana Rekyana. Iye ngestaken dawuh pareng. Nuwun sewu Sinuwun Prabu. Diajeng kali kula piye? Sampun wola-wali kula matur wonten ngersa panjenengan dalem. Ngantos sakmenika ingkang putra Galuh Candra Kirana menika dereng timbul wonten ing Praja Kediri. Monggo ta sinuwun. Ingkang putrapun Galuh ajeng kemawon ingkang dipun dhaupaken kaliyan Panji Nukertapati sinuwun. Diajeng kali. Dawuh katimbal. Aku ngerti marang sekabehing kekarepan. Nanging ngelingono. Anggonku rembukan kelawan Kang Mas Prabu Lembami luhur mbiyen kae. Ora ndhaupake Galuh ajeng pikantuk lan Panjasmara bangun, nanging Galuh Candra Kirana diajeng kali. Sinuwun Prabu. Menawi bab menika bab ingkang gampil. Ing antawisipun ingkang putra Galuh ajeng lan Galuh Candra Kirana menika sami-sami ayunipun. Mangke Galuh ajeng dipun dandosi cara Galuh Candra Kirana. Diajeng kali. Inggih dawuh. Senadyan to didandanono kanthi cara Galuh Candra Kirana, apa mengko ning Panjasmara bangun bisa tresnani kelawan Galuh ajeng diajeng. Sinuwun Prabu. Bab menika bab ingkang gampil. Menika to piting tresna jalaran saka kulina. Senadyan to ing saben dintenipun dipun kulinakaken Galuh ajeng lelados wonten ngersanipun Panji Nukertapati. Mangke saya dangu Panji Nukertapati menika tresna sanget kaliyan Galuh ajeng sinuwun. Apa kaya ngono kali? Inggih to sinuwun Prabu. Nuwun sewu sinuwun. Keparenga kula badhe mangsul Moho Dewi kepiye? sisih pirun ing tangan sami. Sinuwun. Mugi sampun kesusun dhahar dumateng sedaya aturipun Kang Kok kali. Menapa boten langkung prayogi ngersa dalem atur ningu wonten ing Jenggala. Kula pitados bilih sinuwun ing Jenggala mangke badhe tumut Bupati icalipun putra dalem Galuh Candra Kirana sinuwun. Nuwun sewu sinuwun. Menawi ata panjenengan dalem menika badhe matur wonten ing Jenggala. Badhe kewirangan lho panjenengan dalem. Jalaran menapa? Ngersanipun Kang Mas Prabu ing Jenggala mestani panjenengan dalem menika tiyang sepuh sing ora bisa ngomong marang putranipun. Kados mekaten sinuwun. Nuwun sewu sinuwun. Badhe langkung ageng kuwirangan ngersa dalem. Menapa malih calon temanten putri dipun gantos. Sinuwun kula aturemut. Ngersa dalem menika salah satunggaling Nalendra. Nalendra kedah berbudi kawaleksana. Sabda pangandika ratu sepisan kedah dumados. Menapa nggih wonten
ning tak timbali iki takjak ngrembug ngenani bab dedaupaning Galuh Candra Kirana. Yo kene malah padudon karepe dhewe iki kepiye to? Kula nyuwun punging pangaksami sinuwun. Kene tumindak kula ingkang kados mekaten menika kula walepat. Iya. Nanging sinuwun Prabu. Kepiye? Monggo mugi panjenengan dalem menika ndahar atur kula. Mugi Galuh ajeng kemawon ingkang dipun jawuhaken kaliyan Panjinu Kertapati sinuwun. Nuwun sewu sinuwun. Sampun ngantos. Sedaya menika kala wau sampun ngantos katindakaken. Mangke mindak lorot asma prabon dalem kula sinuwun. Oh Dewi, Kula kang meneng nggonmu ngomel. Aja matur bae nang ngasane sinuwun Prabu. kenging menapa boten pareng. Kowe tambel apa? Kowe tambah apa? Heh? Mas Kowe iki garwa napa sira? Garwa napa piturut? Cukup, Menapa cukup. panjenengan? Cukup ya jengkali. Cukup Mawati. Nuwun pangaksami. Yen tak rasa-rasake bener ngendika. Bener aturmu diajeng kaliku. Nanging apa ya mengkone Panji Asmara bangun bakal bisa nresnani Galuh Ajeng. Gampil. Mangke cekap dateng kula sinuwun. Iya, kabeh mau bakal tak percayake marang diajeng kaliku. Inggih nistakaken. Mboten. Katimbalan. Kalungguhan iki kepeksa. Ingsun ora bisa ndahar marang sekabeh ngaten. Mula saka kuwi diajeng kaliku wiwit saiki caketana Galuh Ajeng dandanana kaya dening Galuh Candra Kirana. Kareben mengkone ora bakal ngawis tarani menawa to kuwi tenane Galuh Ajeng. Nistakaken Galuh. Kono-kono. Monggo kula dherekaken. Rekyana Patih Jayabaya kula nyuwun prayogane nimbali marang sekabeh para brahmana kang supaya golekake dina kang prayoga ngenani bab dedaupaning Galuh Ajeng kantun lan Panji